Halo guys, selamat pagi. Aja fokus karo ndoke loro sing metu sosis siji ndlodor kaya ngono ya, tapi fokuso nganu guys. Aku ndredhek, aku keluen dan aku keluen inti neng ngono karena biasanya wis sarapan mangan awan. Tapi ki mau telat iki jam pira iki wisan. Ora mangan mergo gara-gara mbahku jalan-jalan roh apa ngono terus ngajak gibah dhisik, ngajak ndelok dhisik koyo bocah cilik sampe direwangi ndoprok-ndoprok ning pager. Heh alah ngedokne kontraktor, ngedokne skuter, ngedokne apa jenenge kae? Bego kan lho, guys. Kok su lek nunggoni rampengan ngeruh lek ngedokne teko mobil piye. Wong tuek, wong tuek jan jan kudu sabar ora -an. anu beh jan. Nrudek aku harma mangan guys. Pokoke hayo semangat mangan sing akeh ben wareg ben ginuk-ginuk lemu koyo aku. muar mlekyawang ya deloken iki mine ndelodor sayure wiju lomboke merongos lomboke jan podos kaya omongane tangga sosisnya tak tugel togen ben lurus ngececeng terus sendoke kuwi ya tak pecah ben alus mlunus dadi nek ngene